Petro nendi? Ora ana, mboten wonten. Sampeyan mriki ajeng napa? Goleki Petro. Nek pun ketemu, Petro tak bondo. nek Petro ora gelem, Tak jiat. nek Petro wani, Tak pateni. matane Petro. Yo. Lho ngopo dadak suluk barang men seniman e padake. Katriku mulung mangrempaking wadyuk. Magiri runanggono, runanggono. Suluk ora pethoke kok. Sing penting wani. Petro tok wenehke apa ora? Ora. Anggepe apa? Petro iki kakangku ejo. Lho. Go piye? Jenengmu napa? Antarja. Dundang Jo ora gelem. Kon ngundang ngontorno piye? Busine nggo nendi? Ya sakar mulai mengundang. Ah, ngono wae manut. Petro iki kakangku, Mas. Petro iki masuk angin wis tak tileki. Nek perlu tak go ning rumah sakit. Tak infuske. Man Petro ki waras. Aku Petro diame-ame patine. Kowe ki duwe hati ora, Jo? Petro ki abdimu lho, abdine Ndara Pandhawa. Kok men perkara kowe dilapori karo Baladewa arep tegel karo Petro. Menungsa apa kowe? Malah ngunek-unekke karo aku. Tak unek-unekke kowe mergane nom-noman goblok. Ora iso gagas kanggo nalar sing genep. Yen kowe ngunek-unekke karo aku tegese kowe wani karo Antarja. Sing tak wedeni apamu? Tuwa aku mbangane kowe. Kowe wani karo aku kowe kualat. Nek aku wani karo kowe wis sak mestine mergo aku wong tuwa ngajari karo Canom. Wiladala. Ora wiladala iki tenanan iki. Ayo ora guyon iki serius iki. Apa mbok anggap aku wedi karo kowe? Apa mbok anggap kowe putu dewane mula terus aku wedi karo kowe? Ayo ndi takno ulamu. Ora wedi aku, ulamu dawa-dawa jirih-jirih. Ulaku cendhek ning kendele ra sama-sama. Ayo. Piye? Ngerong-ngerong mrene. Sapenake dhewe ayo. Anggepmu apa? Yen ngono kowe wani karo aku. Sing tak wedeni apamu? Ora minggat sembur melonyoh awakmu. Piye? Muni piye kowe? Sembur melonyoh awakmu. Hargae melonyoh awake Bagong kok. Bagong ki digodhog ora tetel tak kandhani. Kok mung disembur. Kowe ngerti ora? Bagong ki anake sapa, Jo? Bagong ki anake Semar. Semar ki sapa? Semar ki Sang Hyang Ismaya, kae kakangne Bathara Guru. Mula Semar ning jagat ki janjane digdaya. Ming Semar ki ra tau pamer, ra tau umuk, ra tau ngandhake nek dheke sekti. Ning anak-anak ya diparingi aji kasekten dhewe-dhewe. Gareng kae diparingi aji pencopetan. Petro penggelibengan, aku pendodosan. Kabeh dikai aji dhewe-dhewe. Nek arep jajal aji-ajine Bagong sing diparingi karo Semar, aku mongko wis diweling. Bagong, kowe kena nggunakake aji-aji iki mergo aji-aji iki ampuh tenan. Tamakke gunung jugruk segara asat. Nek ming gunung tok demek iso jugruk, segara tok demek iso asat. Lho, edan men pusakamu. Ora edan ampuh kok edan. Yo ampuh men pusakamu. Lho ampuh. Gunung tak demek wis jugruk kok. Segara tak demek asat. Wis tanggo nyoba bola-bali. Aja kok ming siji gunung loro tak demek jugruk kabeh. Jugruk ngiwa nengen kabeh. Segara tak demek iso asat. Ha nyoba piye? Matno. Waspadana. Waspadalah. Telapak aku iki nek nganti wis murup abang, kowe mlayu ya aja. Mlayu sing ado. Mbangane engko tak demekke diadamu jemblong tekan geger. Aku ora tanggung jawab nambani kowe lho. Nek kowe mati nek ana Sulendra Werkudara mergo kowe tak kandhani ora nggugu. Hah? Paham ora ketap-ketip? Paham ora kata-kataku? Yo aku ngerti. Nah, iki saiki dimatke. Tak cedhake ngene men cetha. Tengah-tengah epek-epek iki nek abang. Kowe ndang lunga saka ngarepane Bagong. Nek nganti kowe ora lunga saka ngarepane Bagong, nek nganti ana apa-apa, ana berita Antarja meninggal dunia.
Aku aja tok salahke. Mergo kowe tak kandhani wis ngeyel. Ndelok, lho ki Jo, wis kuning. Ki dilongkas mateng. Engko dilongkas abang, nek wis abang tak dumukke dadamu ngono. Mati tenan aku ora tanggung jawab. Blegegekugek sadulita. Mel. Mangsuk mana mangedil nuwe. Ana sasmintaning sun jagat. Wasisaning Bathara. Badranaya. Ya kurang ajar ta. Ayo bapak yo diceruk ora nganggo pak iki. Bapak Semar. Sawetara lenggah ana ing pendopo Kabagongan. Padha harja sapraptamu, Semar. Ah, wedhus. Karo wong tuwa ora ngajeni babar blas. Kosek ora perkara ora ngajeni. Sampeyan rawuh mrene iki sing dadi tuan rumah aku. Carane kraton aku nalendrane sampeyan ratu sing rawuh ning negaraku. Dadi isih dhuwur aku derajate Bapak Semar. Sakarepmu. Nek ana walate sangganen dhewe. Upama kewalat wis wingi-wingi, Mas. Nyatane tekan semrene aku ora tau kewalat karo kowe, berarti kowe ora malati. Jane diantarane cah siji kae jan mbuh ya. Kowe iki jane ngopo to? Lah kok dadi aku tok wenehi undangan dina Rebo bareng isak aku tok kon tekan ning omahmu ki tulisane tasakuran gendurenan. Lah besek endi? Ki wong nek gelem teko ming ana pangan ki ya kaya ngene iki. Nek teko jak omong-omongan ora tau gelem, rembugan sing apik-apik ora tau gelem, nek ana tulisane gendunen menyang nomor 1. Jebul aku diapusi. Rawuhe bapak wilujeng, Mbak. Sak ngono kuwi tak wangsuli slamet. Lho, ateng pundi slamet? Tegese ora ana alangan sewiji apa. Syukur, pangestuku tampan ana ya, Semar. Ya, kowe iki ngaturke bekti ora mengestoni Sekali-sekali ora masalah. 6 wonten dawuh. Ngaturke bekti karo maratuwa. Inggih, napa pun rawuh. Lho, lah iki apa? Nang ngarep dhewe iki mbegogok iki. Mula kacamata ribenmu iki uculana. Wis peteng isih nganggo kacamata riben. Bapak Semar kula ingkang putra mantu ngaturaken bekti kula kunjuk Bapak Semar. Bojomu subur men. Wong tuwa tuwas. Sing dimatke ming bojone. Ijolani Badut ora. Iya, tak tampa. Mengestune bapak tampanana ya. Kula pundi nggo jimat paripin dayana ning kasantosan Rama. Dipun sekecaken anggenipun lenggah. Kowe iki ra ndek apa-apa apa piye? Bapakne para tuwa teka kok blas ora ana sing metu. Sumure asat. Lak ya. Kowe iki ra lengganan pam apa? Ora nyambayar dipedhot plempeme. Wis sekecake tanpa dahar, tanpa ngunjuk ana tetembungan wareg sing tanpa mangan, seger sing tanpa ngombe. Ha ta, Pak? Iya. Nala gareng padha harja sapraptamu. Kamas telek. Nala gareng padha harja sapraptamu. Slamet Gong, slamet. Niring sambikala tekaku. Pangestuku tampanana ya nala gareng. Ya tak tampa wis ndak gelo atine. Petruk, selamat, Truk.
Pamujimu slamet le. Le sapa? Bagong aku nek nyeluk kowe ya le to. Mo, Bagong iki nang kekuasaanku kowe. Ya. Wah, pendapamu apik. Ngece. Mbok kira berarti nyumbang gendeng. Pendopo separo, gendeng separo sang kok. Kowe iki ngece. Selamat kamu to. Selamat. Pamujiku ya, Gong. Heeh. Nang apa, Bagong? Kok kowe kok kadingaren lagi pisanan kok jejere wis Bagong. Aja nyalake aku, Pak. Nyalake sing njaluk lakon. Dadi iki disetremeng upama aku kuwi diluputke, luput sing njaluk lakon. Iki lakon ora ana, Pak. Kudu tak karang dhewe. Ya wis ora apa-apa. Ning ya ora masalah ngono kuwi kanggo supaya pikirku dipecut piye carane iso membentuk suatu cerita. Sing bengi iki disuwuni karo panitia. Besok meneh iki nek ora ana lakone matur karo panitia. Supaya matur nek lakon iki ora ana, njaluk ganti. Wes nek dilongi bayare. Wis kudu dilakoni apa-apa ki ana tetembungan dalang ora kurang lakon. Nah iya. Andra ingkang puspita. Kosek. Urung-urung kok wis suluk ya piye? Iki wose wigati iki dikandhake sithik terus lagi mengko handrah ingkang. Oh iya, rum tau melu jejer. Iya. Bagong kowe iki jane duwe niat apa? Mengkene, Pak. Bapak wis ngerti to, tumpukan wedi nang ngarep kae. Nili ana nang jero omah, wis ana semen 3. Ngiring omah kae wis ngrumbukke kerakal aku saka kali. Iya. Niatku aku pengen bangun desa. Wah, padha karo aku dek mben aku bangun desa. Bangun desa kuwi tegese bangun ora kok bangun fisik ora. Ning batine masyarakat Karangkadempel tak bangun. Ning batine masyarakat Prengapus wis sampe kabeh. Iki aku arep bangun fisik, Pak. Oh, ngarep omah kae arep tak cor. Terus pojok desa kae arep tak wenehi WC umum. Mergo kebiasaane wong nggon aku iki Prengapus iki, Pak. Nek do bebuang ki nang kalen. Monggo ora mili. Dadi siji sing makai aku ki kepengin bangun desa supaya bersih. Tegese kersikan kuwi ya ngibarate kaya dene iso nuwuhake kesehatan, ngono ta, Men? Papan panggonan lingkungan sing apa jenenge kuwi resik, kuwi bakale nuwuhake kesehatane raga lan jiwa. Nah iki arep tak jak ayo to. Padukan Prengapus ki padha digawe resik, dalan-dalan digawe resik, pinggir dalan dikeki wit-witan supaya eyup. Mergo lapisan ozon. Bagong kok tekan lapisan ozon barang iki wis arep entek. Ngono. Mula jagat iki ketok oleh panas banget ki mergo wit-witan wis ora ana. Iki mergo lapisan ozon ki wis menipis. Ozon iki apa, Gong? Sirup. Kae Orson. Wah, lah wis omong kok radong. Ozon iki apa to? Ozon iki apa? Ozon ninga pelawak saking Betawi. Kae jojon. Goblok kabeh. Lapisan sing melapisi ngantariksa. Nanti Pak? Mbah perkara bener apa luput sing penting aku iso njelaske ya Pak. Nah iki arep tak bangun. Supaya dalan desaku kuwi apik, becik, tur resik. Mengko nek wis desane kuwi apik, lek ku mbangun fisik ana ing desa Prengapus iki wis kelakon, apa to sebabe arep tak gawe gotong royong. Mergo jroning gotong royong kuwi ana kamanunggalan.
jroning manunggal dadi siji kuwi engko ana rasa karukunan. Nek wis rukun manjing dadi sedulur mujudake desa Pringapus sing ayem trentem nering sambikala uripe kebak ing kabungan. Ha ta, Pak? Iya, anjrang kanggo sik. Ora kesusu to. Bola-bali kok mung hunjrah. Ya apa ya, Pak? Kusike. Ya, kabeh mau iso tak tampa. Ning rak ya mawa ragat to. Iki ngene. Rawuhe bapak nolo gareng karo Bab Petro kuwi tak suwun apa duwemu dolen, Pak? Kok didol kuwi nggo ragat apa? Iki lho, mbangun desaku. Kok sing dadi pengareping desa Pringapus ki sapa? Aku. Kok sing didol kok barangku. Aku bapakku. Kowe ora seneng nek anakmu ora sukses lu mengadakan pembangunan desa Pringapus. Awi jenenge kowe iki bangun desamu ning nyengsarake sedulurmu. Luwih becik sedulurku sing sengsara, mbangane kawulaku. Nek ngono ta? Montormu ya matu dhewe didol. Aja kanggo golek ramban ngalor ngidul e. Nggo makani wedhus e ora. Wedhuse idol sisan. Dadak arep golek ramban. Terus trontongmu didol. Semua. Moh ae dienggo golek wedi kok ya. Nggo urip sedina-sedina kok. Iki aku nyuwun penganu apa igo pretekle bapak. Piye carane supaya apa sing tak tindakake iki bisa kelakon. Heeh. Ning aku mau ngebot-boti para kawula. Aku mau njaluk sumbangan per RT ngalor ngidul. Mau aku pengarep garani wong tipis. Ning asline ya tipis tenan. Sik, nek kowe duwe niat kaya ngono kuwi janjane sing tok jak rembugan aja aku. Lah sapa? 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 Kowe iki rak ndek bendara lho. Ndara Pandhawa. Ndara Sinuwun Darawati. Sinuwun Mandura. Pirang-pirang bendaramu nek kowe matur kanthi apik-apik luwih-luwih kowe nganggo sapa seral. Apa, Pak? Sapa seral? Mari jegos e proponel. Proposal ya goblok. Proposal. Daturke ndara-ndara. Mengko mesti entuk dana saka ndaramu Pandhawa. Aku isin, Pak. Aku wis terlalu membuat gawe ndara-ndara iki kabotan mergo duwe abdi aku. Aku mau aku. Lakon lan orane nggonku mbangun desa iki ya ming mergo saka aku, ora ya saka aku. Mergo wis tak dadaki, Pak. Terus bojoku Pak tukunen terus. Nek carane ngenten menika kula mah, kula wegah nek carane ngenten iki. Kula mah nek carane ngenten iki. Lara ati kula. Ora ditanyal-tanyalke ngono iki lho. Sore-sore kok gawe hawa. Terus piye? Aduh, mambeng atiku, Pak. Usah tenan aku. Aku kebacut biya warake mring kawula sak desa Pringapus tak kelumpukke nang omahku ngene. Aku nyewa to sistem sound system. Tak wara-warake. Aku kepengin gawe kesejahteraane masyarakat sarana aku mbangun Pringapus. Ning barang aku lumpukke dulur-dulurku blas ora ana sing bantu. Bapak ya ora bantu terus piye? Aku kudu golek srana nendi wis, Pak. Bayangno. Monggo aku mesti isin. Tak wangeni sok minggu ki wis wiwit gotong royong. Ngecake semen 3. Wis nek semen 3 ki ngecor ki arep tekan ngendi? Wong ngecor ki paling ora semene ki ya
sedia 150 sak ngono apa piye 200 sak. Sing go tuku gundulmu ya. Malah nesu to ora diomong kok malah nesu ora. Amen 3 ae. Oh, kuwi adol. Pit. Ya piye gong piye lalalku nek kon bantu ya ora iso wong nyatane kowe iki ya wong sekeng aku ya wong ra duwe bapak iki ya wong ra duwe apa kowe tegel bapak adol apa-apa supaya penjangkane anake kelakon tegel golek dan aku iki wong tegelan santai aku ning ya mesakno bapak wah wis pusing aku to apa-apa wis kontal apa minggu ngajeng para sederek kita kerja bakti para sederek-sederek kula dusun pring apus sampun ngantos ngedalaken menapa-menapa nyamikan kula piyambak wis tak gorengke balok itu oh iya balok wakayu rumasamu karo tak gaweke teh tanpa gula ya sanane ning sing arep dienggo srana bangun apa coba heeh mongko mbutuhke werna-werna pojok kae wis tak kothaki wis tak apa jenenge pondasi sing wis umum oh mengkari ngedeke mengkari golek wesi wohe aku iki nyolong entuk loro e aku ngarep bangun desane kok nyolong kuwi lho wis apa-apa to sing penting rak dienggo Robin Hood oh nyolong ning dienggo kesejahteraan masyarakat iya lah terus arep piye men ra meneng wae ora mencap-mencep kowe aku dhewe mgagas kowe iki bingung sesuk meneh iki nek ora duwe apa-apa iki aja sok janji lah iki ning kene iki kowe tak kandhani menengo dhisik wong iki diukur karo kekuatane ngono aja mengko ndak diarani cecak nguntal cagak cebol nggayu wulan kakean gluduk kurang udan kowe iki suaramu ngebak-baki desa ning ora tau ana nyatane nek caramu kaya ngono kuwi engko nek kawula ora percaya karo kowe masyarakat ora percaya karo lemu dadi pengarep piye mung janji-janji tok ora ana nyatane ngendi sing arep ngecor dalan endi sing arep gawe WC umum endi sing arep gawe pos ronda tok ucapke kabeh ning kowe ora ngukur karo kekuatanmu karo coba nek wis kaya ngene iki sing susah sapa arep aku ki beda desa karo kowe aku wis manggon ning Karang Kadempel ning nek ngerti gegayuhanmu ngono kuwi adekku ki melu susah mikir mergo kowe iki anakku nek nganti apa sing dilakoni anakku ora kelakon kowe wirang apa rumangsamu kowe ora mirang-mirangke Semar heeh Bagong kae sapa to anake Semar memper wong bapakne wae ya kaya ngono ora mung mirang-mirangke bapak kakangmu loro iki tok wirang-wirangke kabeh. Kae dulure sapa? Dulure Gareng. Kae adine sapa? Adine Petruk. Kowe iki wis tuwa ning teke kaya bayi. Heeh, ngresuk sok ngombe iki aku sale, Bang. Udus. Aja kaya bayi, aku ora iso dicape, Pak. Cerewet. Bathukmu montrok yo. Kandhani kok mesti sembrono ha mumpung saiki durung kelakon kawula pring ngapus desamu kene kelumpukno kowe ngumumke nyang kawula apa anane dikandhake nek dana Prabiya urung mlumpuk mula nggone ngecor dalan diundur maju Pak kowe ngecor maksude wektune dundur piye? Njaluk wektu 3 sasi 4 sasi supaya iso kelakon. Ning apa sing tok janjekke aja tok apusi. Tegese tetep kudu tok lakoni ning njaluk mundur. Mergo aku percaya penggali kawula iki mesti ya bakal iso nampa nek kaya ngono kuwi. Ning nek kowe ora gelem mundur tok tekati, kowe nyengsarake awakmu dhewe. Urung-urung mesti mung kowe adol apa-apa. Pekarangan tinggalane bapak iki mesti tok dol. Kuwi ora apik. Sing ngomong sapa? Pekarangan aku ora tuku kok. Mengentuk tinggalan kok didol ora masalah. Wis payu Pak. Lah rak tenan to. Badut tenan kok. Iki mengkari tanda tangan. Wingi aku dikon tanda tangan ra iso. Oh. Anjuk
Piye lho iso payu kok? Cap jempol. Cap jempol iki jempolku pas lara. Terus iki sesuk 3 dina kas iki payu. Ah, mbok kuwi ditukokke. Aja. Tak nggo tuku lemah meneh. Ah, nek ngono kuwi apik. Ngedol warisane bapak ning tukokke lemah sing luwih jembar tok tomboki. Sing ngomong sapa? Luwih ciyut. Pancen setan kan. Kuwi apike dikapake ngono kuwi blebeke nganti mati mbok wis. Wong cah kaya ngono bapak yo betah-betahe ngopeni. Mula unduren diundur. Ngono. Njaluk wektu karo kawulamu pirang dina, pirang sasi. Sak kuwate, sak mlumpuke dhuwitmu. Isin aku, Pak. Wis tak deki tendae. Ngendi? Dalan ngarep kae. Eneng tenda cilik mau kae. Kae nggo mlumpuk masyarakat. Terus engko karo nggo nyampur semen. Heeh. Lek nyampur ya gotong royong suwen nggon aku biyen tak sewake apa molen. Wih iya. Ha iki membengkak meneh malah. Nyewa molen. Ayo kuwi. Tukoke wae cah cukup kok. Wae. Sing isine nanas apa gedang. Ayo molen panganan karo molen semen. Goblok banget cah ora. Sing isine nanas ku nggo giling apa? Giling mripatmu iki apa piye? Gareng aja emosi. Mangkel aku suwe-suwe. Ngene wae, Pak. Bagong iki anake bapak. Iya. Bagong iki anake Semar. Mula Bagong nek ngucap ya tanpa beda kaya dene Semar. Aja ngucap sing aneh-aneh lho. Aja ngucap sing aneh-aneh. Iki kok nek kowe ngucap sing werna-werna, aku iki ngerti kowe iki sapa. Dadi kowe iki nek ngucap aja sembarangan. Nek lemu ngucap iki mung lahir tok ora apa-apa. Ning nek tekaning batin suarane Bagong kuwi meh padha karo ucape Semar. Mula aku arep sumpah, Pak. Bagong, Semar. Santai wae to. Tenang wae. Aku ngelekke karo kowe. Gong ora sembrono lho, Gong. Bapak iki wis ngendika, tur aku iki ngerti sapa jatine kowe. Bapak wis crita karo aku. Nek jane kowe iki anake bapak sing tuwa dhewe. Ning karo bapak digawe ragil. Oh bapak aku tak takoni Pak Bagong enek kurang ajar kok ora tau kualat ngopo. Bapak wis crita karo aku mergo kowe iki dudu anake bapak ning kowe iki ayang-ayangane Semar. Kowe iki mbiyen ngetutke Semar nomor 1 mbangane aku karo Petruk. Mula bapak tau kandha kowe nek diucapi Bagong kae njaluk ngapura. Mergo ucape kae dugeni mandi tenan. Gong ora macem-macem lho. Ora macem-macem lho Gong, aja ngucap sing werna-werna. Kira-kira kowe ora kuat ndandani utawa ngleksanake nggonmu mbangun desa wis cukup diundur wektune, rasa ngucap sing aeng-aeng. Ngene, Pak. Reng, Truk, Mar. Aku arep ngomong karo kowe. Aku iki nek nganti gagal pembangunan desa Prengapus isen. Mongko tumrap Bagong aku mbangane isen luwung mati, Pak. Ngendika sing apik. Kowe mundur nem. Tuthuk ketel ndasmu lho. Tenan aku trimo mati tenan, Pak. Yakin aku ora goroh, aku ora macem-macem. Nek nganti aku ora kelakon nggone mbangun desaku iki, ora ujar ora kaul. Najan ndro ngerti dalane, aku munggah ning kayangan, aku gugat karo dewa-dewa. Bagong kok menggue gegayuhan kok ora kelakon ki dewane sing ora adil, Mar. Sidhem jroning pasewakan wadya kum tanpa sabawa kaprapan dening Sang Nalendratama mango nengi lerwu sing duka cipta berebuti mandana raras ing
Kakang Ismaya sakmenika monggo kula aturi amriksani rawuh paduka Kakang Ismaya anggenipun kula boyong saking jana luka estunipun boten wonten legeting manahipun ingkang rayipun Manikmaya anggenipun kula badhe gendhak sikara kelawan Kakang Ismaya malah sak mangke kula lenggahaken wonten ing Bale Martiu Kundha Manik Kakang lah kok dadi kaya ngene kahanane nek ngono aku ngaturke sepira keluputanku aku njaluk ngapura ya Bathara Guru dene aku duwe panyakra bawa sing ora apik kelawan kowe ndak kira nek pancen kowe kuwi wis duwe rasa gedhing keburu sengit karo Semar nganti pendak-pendak aku duwe panyakra bawa sing ora apik kelawan kowe estunipun anggen kula mboyong dhateng Kakang Semar menika namung badhe kula kanthi monggo kanikmataning kayuwangan menika dipun raosaken sesarengan jernyatanipun kula menika tasih rayi Kakang Ismaya piyambak panjenengan lan ingkang rayipun Manikmaya menika tunggal yayah kelawan rina mboten wonten jamak limanipun kula badhe nyengsarakaken dhateng Kakang Ismaya Kakang Bawa Gareng, dalem Pak. Jebul tekan kayangan kok ora dikapak-kapakke malah disugata sing becik sing apik. Diombyong karo para dewa dilenggahke ning Datulaya Bale Martiu Kundha. Waduh. Iki marmer apa ya, Tru? Kok dadi sikilku kok angrak anu drijiku ora tak nggo nyengkerem iki kepleset. Ayo wong kayangan iki apike ora kaya donya kaya ning mergo sikilmu kuwi saking dene diantenan kok ambune wangine kaya ngene garu rasa mala lho iki arep dupa ning dupa sing wong donya iki ora duwe dupa iya mula kowe karo aku iki bareng tekan kene disubya-subya kaya ngene terus nyes atiku kaya ora duwe rasa kuwatir neng dalan mau mlaku kelingan anak-anak kelingan bojo rasane grantes bareng neng kene iki Iwang Blur Bathara Guru paring dawuh kaya ngono terus atiku rasane wah kaya disiram tirta wayu sewindu Narada kelawan dawuh Kakang lah kok ora kewetu ucapmu sithik wae monggo aku tekan kene lho Narada Kakang Semar kula ngaturaken bekti kula kunjuk iya tak tampa bekti kula katur kula Narada iya Nala Gareng bekti kula katur kula Narada iya Petruk tak tampa pangestune tampanono ya kula pun dinggo jimat nggih kula pun dinggo jimat Kakang Semar estunipun menapa ing kula aturaken menika tumus dumugining batos wilawi dinten sak mangke kula nyuwun kanthi sanget sampun ngantos wonten panyakra bawa ingkang boten sae tumrapipun ingkang rayipun Manikmaya Kakang Semar ya sepisan meneh aku njaluk ngapura nek tana lupute Semar Badranaya nggone duwe panyakra bawa sing ora apik tumrap kowe ya Manikmaya nuninggih mboten dados menapa Kakang Semar malah sak mangke kinarya ngetingalaken bekti kula dhateng Kakang Ismaya dinten sak mangke Kakang Ismaya badhe kula sugata dedaranipun para Jawata inggih menika pun jambu dipa nirmala pelemper tangga jiwa kembul sesarengan kelawan ingkang ngrayipun Manikmaya wonten ing Bale Martiu Kundha Manik waduh Truk arep disuguh jambu metemu jambu apa ya jambu dipa nirmala jambu mete jambu dipa nirmala apa Truk kuwi daraning para dewa karo apa mau pelem apa pelem tangga jiwa pelem tangga jiwa wah rasane kaya ngapa ya Truk ya kurang ngerti iki kanugrahan tumraping awake dhewe lho ora ana manungsa sing entuk ngrasake jambu dipa nirmala pelem tangga jiwa kejaba awake dhewe berarti awake dhewe iki dadi anake Semar ki wah bejane ora kurang-kurang ya Truk menapa kula nggih dipun paringaken ngicipi jambu dipa nirmala apa ulun Nala Gareng ulun keparengake pelem tangga jiwa ulun keparengake wah tekan omah Bagong arep tak abapi terus Bagong takon mambu apa ya Rek
Iki abab jambu dipunirmala, pelem pertangga jiwa. Heeh. Belum tahu Bagong nek mangan ning pelem pentil kowe dilatih sak klutuhe. Ha iya ora iso mangan kaya awake dhewe mulane kuwi. Iki tenan apa piye, Guru? Menapa ing aturaken mriku mboten namung kandhek wonten ing pangucap nanging kababar dados pakarti. Nang aku ora njaluk lho, mengko ndak dikira aku kepengin ngempek kamukten kayangan. Ning ewadene aku mbok paringi, ya piye? Mengko ndak ora prayoga kedadiane nek aku ora ngrahapi apa sing mbok paringke karo aku Manikmaya. Menika Kakang sampun kula cawisaken. Ya matur nuwun. Kaliyan menika unjukan tirta kamandanu inggih tirta amarta ingkang Kakang Semar dereng nate ngunjuk jernyatanipun Kakang Semar lenggah wonten ing jagat. Ngrasake kaya apa ta tirta amarta tirta kamandanu omben-omben ning para dewa. Waduh, jambune gedhe-gedhe ya, Tru. Heeh. Kuwi tela apa pelem, Tru? Lonjong kaya ngono. Pelem pertangga jiwa iki lonjong ngono kuwi. Oh, nek cara ngene dhewe pelem golek. Heeh. Sing dawa-dawa kae, Tru. Ah iya. Menawi tetep mekaten, Kakang Ismaya tumulak kula aturi ngrahapi Kakang Semar gunjang ganjing langit kelap-kelap katon. Lirkin sanging risang mawe gandrung. Den rahapi dening Kilurah Semar Badranaya. Nalika semanten datan prayitna Kilurah Ismaya. Nalika semanten pelem pertangga jiwa jambu dipunirmala ingkang sampun den paringi wisa dening Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah. Satemah Kilurah Semar andhahar daraning para Jawata plak kapidara datan enget. Semantara ugi Kilurah Nalagaring Tuwin Kilurah Petruk ugi datan enget Purwadasina kagiat pikulun Bathara Narada wau. Ayo Tru, ndak santai. Bapak dokoh banget ya. Nadyan limpat dikaya ngapa Kakang Ismaya ora ngerti marang legetaning ati ning Manikmaya kena daru beksi wekasan ora eling Purwadasina. Indra wonten timbalan ana kawan katelune bandanen tangane krincungen sikile papana ana ing pinggiring candra dimuka wahyane mangsa kala ulun pribadi kang bakal nyemplungake menungsa ingkang murang rata iki Bathara Indra. Sewu lho Di. Mboten ateges kula menika badhe wantun dhateng pangaos Paduka Pramsi Bathara Guru menika mboten. Namun lah kok kados mekaten kedadosan ingkang tumandu wonten ing Bali Marti Kunda Manik. Monggo menika papan suci. Menika papan ingkang mboten nate kelepetan ing dedosan. Lah kok panjenengan ingkang ngregeti dhateng Bali Marti Kunda Manik kanthi lampah kados mekaten menika kala wau. Lah menika sampun ayem, kula menika sampun tentrem. Paduka Pramsi Bathara Guru paring dawuh bilih boten badhe gendak sikara dhateng Semar. Malah Kakang Semar badhe dipun mulyakaken wonten ing Kayiwangan. Lah, tentrem ati kula. Ning lajeng panjenengan ngaturaken wujuding pelem pertangga jiwa jambu dipunirmala. Sareng dipun dhahar dening Panakawan Tetika tumuli kantaka mboten limut Purwadasina. Dalan nyuwun mampun menika lampahan menapa? Menika lakon menapa cobi kula badhe nyumriksa?
Lah kok panjenengan Adi Pramuji Bathara Guru menika mentala dhateng kadang piyambak. Lah wah mboten cocok kula nek caranipun kados mekaten. Kakang Narada sampun to. Mbah inggih sampun paring pangandikan ingkang kathah-kathah. Jur menika ingkang kula jangka slaminipun gesang. Kakang Narada kula aturi kendel. Kala wau sampun maring dawuh tunggak waru tunggak dadap mboten melu-melu mboten melu nggarap. Ala becik ngelampan menika badhe kula sandhang piyambak. Lah kula menika namung ngemutaken. Sampun Kakang. Kula mboten betah dipun emutaken jer panguwasa tunggal. Menika wonten astanipun pun Jatimurti. Monggo nek ana apa-apa mang rasake dhewe lho, Di. Bathara penyalikan iki wong timbalan ulun kita ngangsek nggen kita sowan ning ngarsa ulun ana parigawe apa iya mboten nganti kanyono-nyono nalika semanten kula seba wonten sakjawining Bali Martu Kunda Manik kathah sangganing para Jawata ingkang sami alok bilih wayah paduka ing Madukara sowan dhateng Ayangan ora dadah ya konangan Janaka mboten trimah ana kawanipun dipun gendhasi kala dening Adi Pramuji Bathara Guru Janaka tertentu ngamuk wonten Kayangan. Sepinten kegiatanipun Janaka menika namung titah. Menawi Janaka mboten narimakaken babar pisan kula banjut Kakang. Jan panjenengan menika sampun lah kepiye to kok dadi kanane kaya ngene. Penyarian kula wonten maring dawuh. Janaka ki nen munggah ning Bali Martu Kunda Manik nggih ngislaken dawuh paduka mangan guru. Kakang Narada kenapa ini Arjuna sowan lah kok Janaka kok kaya ngono iki piye Ajaryan putra Kartawekasan miwah Ekatana ya kowe sanggene maya Wisnu Pratenta Arjuna padha kanthi harja sak praptanira Janaka namit pasang Kalimantap dinebina ngila duni dumawaing tawang tuweng pukulun ingkang abdi pun Raden Janaka kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk pukulun ya ulun tampa karya bombong tias ulun kula nggih bombong pangestu ulun tanpa nono Janaka kula pun dinggo jimat paripe dayanana ing kasantosan prayoga nunggun kita lungguh sampun boten kirang kloso Janaka wayah ulun Madukara padha karo Raja Saprapta kita nggih pukulun Bathara sapa ya Narada wilujeng niring sambi kula kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabekti kula kunjuk pukulun ya ulun tampa gawe gedhe ning ati kita lha pengitulun tamana ta ya mboten cetha
Pangestulun nampanana. Kula pundi nggo jimat paripin dayanana ing kasantosan. Arjuna Dalem bulun. apa wigatine kita sowan Sepisan tuwi dhateng mantan-mantan kula wonten ing Kaywangan angka kalih ngagengaken silaturahmi. Saiki kok kaya ora awat yo digomono ta. Dene ingkang saat banjure Pukulun. iya Janaka, iya Pukulun. Apa wigati kita? Sowan kula mireng kabar tembang rawat-rawat bineta mbok bakul badhe dipun dol. Sambiwara pawarta binanjunging Karna Mili. Iki Janaka kan jijiki ta iki. Bilih Punakawan kula inggih menika pun Kakang Semarang. Nala garing menapa dene Bagong katim anu sinten niku Petruk nggih. Petruk nggih Pukulun menika katimbalan wonten ing Kahyangan Surabaya. Suralaya menapa pasanggiri yugya mekaten Pukulun saestu kalerseng menapa ing dados aturipun ingkang abdipun Janaka Jumbuh. Kaen menapa ingkang kedadosan wonten ing Suralaya mugi paduka kepulun kepareng amedharaken ingkang sejatos dhateng ngersa paduka ngadi Pukulun ingkang semanten ndadosaken guru-guru ing Kaywangan Suralaya ndadosaken sakmangke kepareng paduka Pukulun anyawiji dateng menapa ing sampun kang ngendikaken dening para sepuh ing sami nyebataken nyuwun guru kencing berdiri. Kita kuwi takon perkara apa Pukulun? Kula nyuwun priksa Kakang Semar menapa dipun beta Pukulun kok wonten kranjang wonten ngajengan Suralaya. Pukulun menapa leres? Yo, pancen bener. Semar ulun boyong ana ing Kaywangan bareng lawan Garing lan Petruk. Acarya kadha wekasan miwahi godhone. Suluk meneh. Wis anggening Maya Wisnu Prati. Ya mas bicarane seswane dosa napa ya bapak kuncing Lho saiki jane sapa ta iki kok? Ah, Janaka kok dadi meriahe kaya ngono. Lajeng kula badhe nyuwun mriksa Pukulun. Iya, Janaka. Sakmenika Kakang Semar lan Nala Garing menapa dene Bagong anu napa niku Petruk menika wonten pundi dadi wuruhananira? Nun Dadi wuruhananira. Nun Bruhananira menika menapa Pukulun? Dadi pangerten kita inggih Kakang Semar wis ora eling. Lho Kakang Semar edan tegese ora eling Kakang Semar kuwi Kantaka. menapa sababipun Kakang Semar Cantaka? Amarga Kantaka beda karo Cantaka. Kantaka kuwi ora eling, Cantaka kuwi kodho.
Kula remen Bu kula. Janaka lho wonten dawuh merga ulun ingkang gawe Kakang Semar ora eling sabab ulun butuh patine Semar nala garing apa dene Bagong Arjuna. Wah mesti nesu Janaka. Aun Semar karo Gareng karo Petruk ki abdine kok malah diblakani iki piye? Panci kula jarak Kakang. Lho, kok dijarak? Babar pisan menawi Janaka badhe wantun kalian kula. Badhe kula pejahi babar pisan. Wah, sajaipun sampun murka saestu Adi Pramesti Bathara menika sampun wegah napa warah nampik ditutur becik. Janaka ora kleru ora luput karo dipanteni menika pripun? Janaka wonten dawuh bukulen. Kenapa kita malang kerik ana ing ngarsa ulun? Nyuwun pangapunten Pukulun, kula supe. Bilih kula ngadhep wonten ing ngarsa paduka Iwang Pikulun Bathara Guru. Mugi dados kawuningan Pukulun. Kakang Semar menika abdi kula. Nala Gareng menika abdi kula, Petruk ugi abdi kula. Menawi Pukulun badhe mejahi Kakang Semar kula mboten trima ning nek Gareng kalih Petruk mang pejahi mboten napa. Terus bedane apa ing ngatasé Semar ora entuk ulun pateni nanging Gareng kalih Petruk mbok keparengake yen to ulun mateni kalawan Petruk lan Gareng mergi menika namung beborosi Pukulun. Iya Janaka piye? Kula mboten saged kantun Kakang Semar gesang wonten ing Madyapada kula ugi gesang. Nala Gareng kaliyan Petruk gesang wonten ing Madyapada kula ugi ndelik gesang. Mila menawi abdi kula tetiga menika seda utawi pejah dipun pejahi paduka Iwang Adi Pukulun. Pukulun kula mboten narimakaken kula ugi nderek pejah. Kita ikhlas karo nyawa kita, mboten ikhlas sebab menapa Pukulun. Ulun tamani guntur geni guntur angin lebur tumpur tanpa dadi badan kita dadi sewalang-walang. Nun dadi sewalang-walang. Nek kathah mbok digoreng Pukulun. Dadi semalang-malang ki ajur tegese Janaka. Umekaten Pukulun Narada. Kita tampani guntur geni guntur angin. Monggo Pukulun kula aturi mejahi dhateng jasad kula Pukulun.